kandhake. Saking huruf-hurufe Allah, huruf iki mau pegangan. Nah, mugi dados sarana uripe bumi. Awake dhewe iki mau ndelok donya padhang, ning padhang krana sinare srengeng. Ning kok ndelok nganggo ketenangan pikir, kejernihan hati, donya wis peteng. Peteng ning gone apa? Peteng ning gone kebenaran. Kebenaran ning gone apa? Arikala nampa Quran, arikala iki meneruske apa-apa sing dilakoni ibadahi Rasulullah para wali.